sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke, colke grem, colke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Ya aku antem ngono ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa kok. Nek sadurunge wis nutuki aku wis tak kandhani ya wer. Ngapa e? Kowe ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu e. Kowe tak omongi ya kok kae Cis Trisula. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Wis iki, kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa?